Wa sabilin abadiyah. Walau kan amun tengah ayat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Masa mulai baru satu tengah ayat. Ini fakotil. Walau laqad wali umpama ora ana fadhile Allah Ta'ala alikum ngatas sira kabeh lan kufaku. Yektine anut sira kabeh setan ing setan. Illa qalilan kecuali itu. Faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin. Faqatil mongko berjuang sira Muhammad perang fi sabilillah ing dalam dalane Allah Ta'ala. La tukallafu ora den pergi-pergi sira, ora den peksa sira. Illa nafsaka kecuali ing awak dhewe ira. La tukallafu ora den peksa sira illa nafsaka kecuali awak dhewe ira. Tafsirane fala tahtamma mongko aja susah sira. Fala tahtamma mongko aja susah sira kita khulufi sebab takhulufe sahabat ya, takhulufe wong akeh munafikin. Angka sing sira. Al makna uti maknane iku ngene, qatil walau wahda. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Fa inna kamu sak temene sira mau ujun iku den janjekno binafsi lawan den tulung. Wa harridil mu'minin. Wa harrid lan ngekeki semangat sira al mukminin ing pira-pira wong sing iman. Wa harrid lan ngekeki semangat sira al mukminin ing pira-pira wong sing iman. Atawu ayaku ba'sal ladzina kafaru wa huwa asaddu ba'sa wa asaddu tankila. Wa harrid lan ngekeki semangat sira al mukminin ing pira-pira wong sing iman. Ay hasbihim alal qital, tegese ngekeki semangat sira ing al mukminin alal qital ing atase perang. Wa rahibhum lan ngekeki seneng sira ing mukmin ing dalam kitab. Asa menawa-menawa sapa Allah Ta'ala iku ayakufa yen to ngekang sapa Allah Ta'ala nyukupi ba'sal ladzina kafaru ing siksane wong-wong sing kafir. Ba'sal ladzina kafaru ing siksane pira-pira wong sing kafir. Mungkin Allah Ta'ala ngekeki perlindungan ning kuwe saka siksane wong kafir. Wa wa ta'ala wa asadu banget apane ba'san apane napa penyiksaane. Wa wa ta'ala wa asadu banget apane ba'san penyiksaane. Wa asadu lan wis banget apane tangkilan. Nggih tegese nyiksane tangkilan takdiban. Kalau diterangno Nabi Muhammad wajib perang senajan sahabat tidak mengikuti. Jadi andai kan sahabat tidak mengikuti pun Nabi wajib perang. Senajan to dhewean. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walladzi nafsi biyadihi, walladzi demi zat nafsi kang uti awak ingsun biyadihi ana ing kekuasaane Allah. La akhrujanna walau wahdi. La akhrujanna iki bakal metu ingsun matu perang. Walau wahdi senajan to dhewean ingsun. Aku tetap perang senajan to ora melok. Walau wahdi senajan to aku dhewean. Faqara bi sab'ina rajiban ila badri surah. Faqara jamu komia sapa Nabi sab'ina kelawan 70 apane rajiban penunggang kudane. Ila badri surah maring perang Badar sing surah. Yang akhire gak sido perang. Fakafa mongko ngeker sapa Allah Ta'ala basal kufar penyiksaane wong kafir. Bi ilqa irubi kelawan numibakno gemeteran. Fi qulubi ing dalem pira-pira atine kufar. Ya Allah Ta'ala maringi wong kafir lala wedi. Wa mana ala nyegah sapa Allah Ta'ala Abi Sufyan fi bi ilqa irrubi fi qulubihim wa man i Abi Sufyan atau bi ilqa wa man i Abi Sufyan. Lan nyegah Abi Sufyan anil khuruji sanging metu. Kama kaya den perkara taqaddama kang dhisik apa ma fi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran. Jadi ketika perang Badar Zuhur itu sahabat sangat tidak siap perang karena jumlahnya sedikit. Ketika Allah, Mas, sing wajib perang kuwe, maksudnya la tukallafu illa nafsaka. Sing jan wajib perang kuwe, Mas. Maksudnya la tukallafu illa nafsaka. Terus Kanjeng Nabi ngendikan, walladzi nafsi biyadihi la akhrujanna walau wahdi. Aku tetap perang senajan to dhewean. Akhirnya sahabat gak mentolo, terus nopo, 70 sangka sahabat derek perang. Nah, ternyata tiang kafir boten wani perang, belalah wedi. May yasfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Man utawi sapane wong yasfa iku ngekei andil sapa man. Yasfa ini saka kata syafaat, membantu, terlibat. Jadi sesuatu yang netral. Jadi kata syafaat itu maknanya sesuatu yang netral. Napa maknanya napa? Terlibat. Jadi syafaat maknanya melok andil. Man disapane wong yasfa iku ngekei andil sapa man. Bainan nas ing dalem antarané manusa. Boten nyafaati kados pokoke ngekei andil. Syafaatan kelan syafaat hasanatan kang bagus. Siapa yang antar manusia ikut punya andil dalam kebaikan. Maknane hasanah muwafiqatan tegese nyocoki lisyar'i maring syarak. Nggih, maksudnya nyocoki syarak dengan segala tahapannya. Jadi ini napa kula maknani yasfa niku maknane ngambil andil. Jadi boten kados syafaat Jawa. Jadi syafaat itu kata netral sing saged, nggih, saged ustu'mila lil khairi, nggih saged ustu'mila lil syarri. Siapa sing ikut andil syafaatan hasanatan muwafiqatan tegese nyocoki lisyar'i maring syarak. Ini sampean tulis ini dengan segala tingkatannya. Jadi syarak ini napa sesuai napa tabaqate, ngoten tabaqate. Kula bolak-balik matur ngeten. Jadi misalnya Mustafa ketemu rondo blodor, hukumnya cara fikih ideal itu haram. Mergo Mustafa kumpul ajnabiyah. Tapi cara tauhid iso wajib. Mustafa dalam rangka dakwah. Kula baleni. Oh, ana wedok ajnabiyah. Hukum dasar fikih Mustafa kumpul ajnabiyah haram. Mergo kumpul ajnabiyah. Hukum dasar dakwah karena cah wedok dianggap sesat, Mustafa wajib dakwahi. Berarti urutan syarak itu ya sesuai level ini, wow. Dari segi syarak, kalau tujuannya itu dakwah ngandani cah wedok itu, berarti dia punya alasan untuk halal. Ini itu dakwah. Nggih. Tapi nek wis dakwah dalam keadaan ngoten Mustafa nafsu yo haram. Mulane fikih kan wonten halale nadharu termasuk khitbah ngamar. Terus kok nazar lil muamalat, ada transaksi jual beli. Terus nazar lit taklif. Kemarin kalau matur muwafaqatan lisyar'i itu dengan segala tingkatannya gitu. Tingkatannya macam-macam gitu. Itu tadi misalnya, jadi boten saged ya, misalnya wonten tiyang kumpul cah wedok karena ajnabi atau sampean hukumi haram karena ajnabi, boten mesti, karena kadang unsurnya muamalah, kadang taklim. Juga sebaliknya, padha wong lanange kumpul ora mesti terus salah. Wong konteke lagi ngrasani wong utawa merencanakan makar. Lah, itu siapa saja yang ikut andil dalam hasanah, terserah hasanah sing muwafiqatan lisyar'i, terserah sampean. Soalnya lanang kumpul lanang kok dalam rangka makar ya haram. Lanang kumpul wong itu dalam rangka nafsu ya buyute haram. Jadi ini muwafiqatan lisyar'i ya dengan segala tingkatan. Ketika cerita-cerita Wali Songo. Yakun mongko ana iku lahu keduwe man apa nasibun apa bagian minha saking syafaatan hasanah. Siapa yang ikut andil manusia dalam kebaikan untuk bagian. Waman tisapani wong yasfa iku nyafaati sapa man syafaatan sayyiatan. Kalau terus syafaat itu kata netral. Jadi ikut andil. Jadi kata syafaat itu maknanya ikut andil. Kowe nyafaati aku, maksudnya nulung aku. Cek elek lah nulung. Cara bahasa Arab syafaat itu tidak harus artinya hal baik. Nah, ini teng mriki wonten pembanding wa may yasfa syafaatan apa? Sayyiatan. Wa man disapani wong yasfa nyafaati sapa man syafaatan lan syafaat sayyiatan ingkang elek. Yakun mongko ana iku lahu keduwe man apa kiflun apa andil bagian nasibun minal wizri bagian sangka dosa minha sing syafaat. Dan siapa yang mentradisikan ikut andil dalam syafaat sayiat, nggih. Melok untuk dosa. Bahkan lan ana sapa Allah Ta'ala ala kulli syai'in ing atas saben-saben perkara. Iku muhitan yudat sing detail sing supaya muhitan artinya detail ditakwil segala napa teknis waktu sampai per detail waktu. Jadi mungkin kata waktu per teknik detail waktu itu Allah Ta'ala nulis. Muktadirun untuk sing mengiktidar sama kata qadru. Semua kadar sekecil pun dihitung ya Allah. Ini faman ya'mal mitsqala dzarratin apa? Khairan yarah wa ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wa idza huyyitum lan nalikane den hormati sira. Bitahiyatin kelan siji penghormatan. Wa idza huyyitum nalikane den hormati sira bitahiyatin kelan siji penghormatan. Kaangkira kaya dene den ucapno laku maring sira kabeh apa ngene salamun alaikum. Fahayyu mongko baleso penghormatan sira. Al-muhiyya ing wong sing ngekeki hormat. Bi ahsana minha. Kelawan barang sing luwih apik minha tinimbang tahiyat. Auruduha utawa balekno sira. Jadi kalau tidak bisa memberi yang lebih baik paling enggak timpal banding. Auruduha utawa balekno sira hanya tahiyat. Mana ruduha itu sebanding. Bi antakulu gambaran untuk ngucap sira kabeh lagu maring al-muhyi sing ngurmati al-muhayyi sing ngekeki penghormatan. Sampeyan waca al-muhayyi fa hayyu bi ahsana minha. Kama qala kaya ngucap sapa al-muhayyi, atau kamu menghormati sesuai atau sebanding kalian penghormatan. Ayil wajib ahaduma, itu sing wajib ahaduma, salah sijine ahsana minha au rudduha. Jadi sing wajib itu memberi yang sebanding atau rudduha. Wal awalu sing awal itu afdalu luwih utama. Jadi wau sing banyak salah pengertian ngoten niku. Kula bolak-balik matur. Jadi syarak itu punya tingkatan. Nah, tingkatan itu sing dadekno sampean nak dadi kiai marai saling nuduh fasik. Jadi misalnya Kang Rumanto marani Abu Jahal, itu iso mbok komentari Rumanto kancanan wong sesat. Mergo kancanan Abu Jahal. Lah anak sing husnudzon darani Rumanto dalam rangka dakwah ya Abu Jahal. Mulai dhisik wong anggere urusan ngoten niku ruwet. Jadi terus-terus lagi ngoten. Ya jadi fasik, nggih kula bolak-balik matur. Ukuran fasik ini paling repot. Sampeyan nggak ngaji kitab Ta'lim Muta'alim, alamat wong soleh kancane wong soleh. Jadi sekali Rumanto jagoan Nabi Abu Jahal ya fasik. Mergo kancanan Abu Jahal. Tapi di satu sisi kini wow, kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas minadz dzulumati ilan nur. Nak sampean dakwah Abu Jahal kudu omong-omongan Nabi Abu Jahal. Jadi sampean saiki terserah Rumanto kancanan. Jadi misalnya Rumanto jagoan Nabi Abu Jahal terserah sampean. Pikirannya sampean Rumanto kancanan Abu Jahal atau Rumanto dakwah Abu Jahal. Mulane kalau bolak-balik muwafiqatan lisai dengan segala tingkatannya. Iso padha bener orang sama sekali menghindar sama Abu Jahal karena melihat dia orang sesat takut kena azab ya bener ngadohi wong dolim. Sing kancane yang bener iso wae dak. Nah niki kula tak cerita kula riyen zaman rame-rame iki Gus Mik, muni kula ngaji ra wedi abang ireng ra wedi kualat kula. Rame-rame iki Gus Mik kancanan yang nakal. Kula tau takut sampe. Gus, ndak tenang tabloid dicerita Gus Mik kanca-kancanan wong nakal ning dolim. Jawab kula wis sederhana. Nak tenang tidak apa, wong kowe ra pengiran. Oh, sing maksud kula ngeten. Kula Gus Mik niate apik. Niku wong sing dolim nak menawa tobat. Mau kula posisi sultan nggih curiga Gus Mik menikmati. Kalau takut, iku urusane Gus Mik. Saiki khitabe Allah Ta'ala ning sampean itu apa? Jadi masalah syarak itu mulai Nabi sampai kiamat itu masalah. Ini wow, nah. Sampean kancanan wong nakal, kemungkinannya itu mlebu larangan kancanan wong nakal. Atau malah bener-bener dianggap syar'i mergo wong nakal mbok jak proses. Jadi ora nakal. Ini kalau bolak-balik matur. Wong sing ra gelem kancanan WTS berarti ora terlibat plus dalam nahi mungkar sing kaitane WTS iki. Kowe ra gelem kancanan wong fasik berarti ra terlibat blas ning proses wong fasik iku ben luwih apik. Meskipun kita adil, kowe kancanan wong fasik WTS yo rawan kejegur tenan. Sampeyan saiki milih ndi? Milih rawan apa milih ora dakwah blas? Padha-padha kita dinurani. Ora tau dakwah blas yo merasa salah. Nyatane mereka sesat, kita ora tau nopo. Dakwah. Dakwah yo kuwatir kecoba. Lha mulane masalah itu bener Nabi al halalu bayyinun wal haram bayyinun wa bainahuma umurun. Nah, Pangeran itu ya lucu. Kulo nu pun survei, kulo nu sering munajat mbek Pangeran, sama agak sering kulo. Nama nyangkut hukum. Kulo munajat ora tau jadi sepuro. Sepuro ora sepuro urusan Pangeran dulu kulo pikir, kulo nu wong alim dhewe munajat urusan hukum. Kulo nu pun survei, tak bukti. Santri mbek kancanan nakal itu kemungkinan jadi nakal. Tapi orang walian, kadang sing nakal kancanan santri luwih soleh dibanding santri sing pertama dadekno untuk hidayah. Sama kita bedheki, Islam ning Eropa iku gara-gara ono Islam sing ala sekuler kuliah ning Eropa. Ning Amerika juga ono Islam gara-gara ono wong setengah sekuler. Wong Islam kok kuliah ning Australia atau Amerika ya jadi setengah markai, setengah sekuler. Tapi sing dadekno wong ning kono Islam itu gara-gara Islam setengah-setengah markai. Artinya ada sisi yang jelas mereka delalah Islamnya mereka faktor mahasiswa sing kuliah ning kono. Positif, negatif. Bergaul juga macam-macam, ya tinggi. Artinya fakta membuktikan begitu. Kiai sing garwa wong biasa, sampai wong nakal, orang anti BTS. Anak itu wis Gus, jadi punya. Lu langsung ra zina tenang. Wong zina ku gampang rumusnya. Nak rambut nikah zina. Sekali buat nikah langsung ora rasul malah. Jadi masalah-masalah sing penyelesaiannya gampang. Wong fasik ki ngoten. Sampai nak ngalim kula namanya hukum. Saya tak bedheki. Hukum iso wolak-walik. Kula nanti mas Isya hukum. Mbah Lukman kancanan fasik dari rumah Lukman fasik wong kancanan fasik. Tapi nak kowe adil, wong fasik ku apik wis gelem kancanan Lukman. Ora balik ngono. Rata-rata wong nggih hukummu dolim. Rumanto fasik kancanan fasik. Nak kiai ini jujur kene. Kok boten ngeten, Mbah, diwalik. Wong fasik ku wis apik gelem kancanan Rumanto. Lho, adil lho. Kok ujug-ujug hukum kok di posisi Rumanto iku lha opo? Wong hukum jihate. Itu Mas beda rodo. Kiai kok beda rodo. Keliru kan? Tambah balik. Rodo iku wis apik, ora kancanan supir, kancanan kiai. Rodo iku wis apik, ora kancanan supir, kancanan kiai. Mulane kalau mau muwafiqatan lisyar'i dengan segala level. Lah sampean ndak ngukumi Lukman kancanan fasik, kok ora mbok balik. Lalu kulo mengenang ya, cerita Imam Ghazali, mbok fiktif, mbok Israiliyat, mbok ora, tapi tak kenal. Imam Ghazali kita pun kulo bolak-balik matur teng ngaji. Nabi Musa itu tahu Nabi Isa, mlampah mlampah mbek kelompok wong soleh. Tentang mriku terkenal ana begundal, MKI ya, cara. Lah kelompok soleh itu Mbah Lukman, Rumanto, keturunan Kuaji, sarangan sama Ega, terus wong soleh. Wong soleh kancane wong dolim lagi. Paham ya? Wong soleh kancanan wong dolim mriki, apa meneh dolime terkenal risi. Mbok lah wong dolim niku saking kepingine dadi soleh, delok wong soleh senenge ra karuan. Secara tidak sadar, iku mlaku bareng. Saking kepingine kumpul wong soleh. Ya padha karo Rumanto secara gak sadar ya menghindar. Kemana wong aku wong soleh mlaku bareng wong dolim. Itu saat itu juga Allah ngekek wahyu Nabi Isa, Isa kandani umat jenenge Rumanto. Saiki dekne pada titik nol. Amale tak tolak kabeh. Sing wong dolim itu saiki soleh. Mergo gelem kancanan soleh. Jadi Allah ngitungnya dolim iki langsung jadi soleh, mergo gelem kancanan soleh. Lah Rumanto langsung dihukumi fasik mergo nolak dekne gak ngakoni ghafurku jadi ora. Terus Kanjeng Nabi terus ngendikan komentari peristiwa Nabi Isa, ngendikan Nabi nyeritakno hadis qudsi man dzalladzi ta'ala ala fulan alla aghfira dzunuba faqad ghafartu dzunubahu wa ahbattu amala. Sopo sing tau sumpah-sumpah aku ora nyepuro si A. Saiki si A tak sepuro, wong sing apik iku ganjarane tak lebur. Jadi ekstrim, kadang Allah Ta'ala melihat ekstrim. Saat Anda anti orang dolim, Allah melihat ekstrim. Kan nggak adil. Kang Rumanto soleh ngakoni Allah Ghafur. Tapi dasar adil, Ghafur be aku. Mesti nak kowe jujur darah Allah Ghafur. Ya be aku ya bohong barang. Tapi manusia selalu adil. Kita kan soleh, yakin Allah Ghafur. Tapi tetap aja dasar margai. Pak Kadi Rumanto pikirannya kan tetap aja sing dolim bayangan sana kan gak Ghafur. Padahal ada kan sampai adil kan, Allah Ghafur. Ghafur itu ambek aku ya ambek wong iku, ambek wong yang lain. Sehingga adil. Waduh, saat kita nyifati Allah syadidul iqab, yang pada saya mungkin syadidul iqab, pada dia yang mungkin. Coba sampai nakalan, ngerti musuh mbek wong. Awas, Pengeran adil, maksudnya adil Allah versi sampean nyekso wong iku nyepuro sampai markai hukumnya Pengeran dosa enak. Ya wow, Lukman kancaran wong fasik, dia yo kancaran wong fasik. Kok ora diwalik? Wong fasik kuwi apik kancanan kiai. Lah saiki nganggur kiai ning partai cek PKB cek PDI terserah, saiki pada level aplikasi masyarakat gampang. Kiai kancanan PDI. Kok diwalik? Oh, PDI kancanan. Ya ini ketemu Pengeran lho, kula ora guyon hukum. Sampeyan milih ndi? Milih contoh sisi mbok walik. Wah, wong PDI sampai kancanan kiai. Apa mbok walik? Ketua ini kancanan PDI. Milih ndi? Sampeyan sowan Pengeran. Hukum lho iki. Selama ini sampean kan milih yang pertama. Sedurunge gedeng kiai tepaan ono masalah kancanan fasik. Bukan senjata kan ujung-ujungnya hazzun nafsi kan. Jadi nak berangkat sampean ke kepedulian sosial, betapa pentingnya orang dolim itu kudu pembimbing. Betapa umat Nabi yang baru tersesat harus ada dalil, harus ada mukhrijun minadz-dzulumati, orang yang sanggup melakukan itu. Saya yakin kalau semua kita melihat itu umat Nabi, dan itu juga berpotensi jadi orang baik, berpotensi jadi aset. Ketika ono kiai mereka mau kenal atau kiai ini belum kenal, ini pikiran sampean ora urusan kiai, ora urusan wong iku. Ya urusan bopo wis dadine ya mati Nabi kan karena mati Nabi. Mesti selamat ya Nabi. Tiba yang men. Lha sampean nek sok muwafiqatan syar'i. Memang kalau dengan keangkuhan saya, sama nak ngalim kulo, tak walik nyata sampean iso jawab. Lukman kancanan fasik. Selama ini kita cara melihat mesti begitu. Kok ora mbok walik, wong fasik wis apik udah belum kancanan wong saleh. Nah, bener kok cerita Nabi Isa, jangan-jangan sing fasik itu bener-bener komitmen. Aku alhamdulillah saya kenal kiai. Jangan-jangan keluarga yang fasik itu semua kenal. Anaknya wis kancanan. Ini kan radil, keluarga sing fasik itu seneng, mergo anake kancanan kiai. Kiai ini nganggep ku problem. Susah. Lan bener kok ceritanya Nabi Isa, langsung Allah duka, sing soleh langsung dihukumi. No, ora dihukum fasik, ora disolah langsung menang. Amalan kabeh tak tolak. Nah, itu ya syafaatan hasanatan yang kayak apa? Nyafaati kiai kan jangan nonggelin kan nyafaati hasanah. Apa mbok walik ngene adil meneh? Ngeten mon Gus, kiai sing kancanan wong dolim, kiai ini nyafaati hasanah. Lah wong dolime wong marahi kiai ini dolim nyafaati saja. Cangkemmu. Iku artinya berarti kan ya adil. Kiai ini mau posisi menang terus kan? Ngapi. Padahal sama kiai ini dosa tentu kan gampang, kiai kancanan rondo ayu. Kiai ini elek. Kiai ini delok rondo ayu nafsu birahi besok kan. Rondo ini delok ngerasa ibadah delok orang. Rondo ayu bangkitno gairah, delok wong alim ngerasa ibadah. Mergo dekne krungu-krungu nak delok wong alim ibadah. Lah sampean wong alime nafsu piye lah. Itu sering terjadi begitu. Wong sugih kepengen tobat, sowan kiai, kepengen ngatur duit ini kiai, ben jadi zakatnya jadi tobat. Jelas ibadah kan rumah. Kiai ini delok ngiler tomak ayo. Jadi kalau kuwalik kan. Malah kula sering donga mbek Pengeran, ya Allah. Kula sering munajat mbek Pengeran urusan hukum. Ya Allah, kalau Engkau menciptakan hukum, saya minta jalan keluarnya. Kadang hukum itu tidak adil. Kula pas munajat contoh paling gampang. Ono wong ayu cek artis, cek rondo, cek perawan. Ini dolakno kiai. Sing ngrasa ibadah, krungu-krungu ngomong nang Madura kok. Nyatanya setiap wong sowan diwayah belum ya, mergo saking idolakno. Berarti dia melihat kiai ini ngrasa ibadah tenan. Oh, kiai ora itu mantu. Apa? Apa ibadah? Tapi sekedar gak nabi wes empet-empetan. Perjuangan dayak nawake wes sak pekerjaan. Sama latihan kiai sowan wong sugih go BMW salam tempel sak juta. Berjuang awak gak tomak wis sak penggawean. Ngempet. Sementara wong sugih nyaman. Alhamdulillah sebagian duitku tak aturno kiai. Biasanya tak hura. Hura. Ini bahasa tenan kan? Sampean ngiler tomak. Itu masalah mulane bener Quran. Fala tuzakku anfusakum, wong ora usah sok suci. Dalam konteks ini jelas rondo kan ahli jantang. Betul kiai atau ibadah. Iya, ini kok jadi alunan. Nah, 70 aku malah pikiran ora. Koyo kiai tidak salam tempel wong 1 juta, pikiran santri kuwi ora tau ngekek sakmono. Pak Sono sopo tau ngekek ide Islam anyaran ngelebih pikiran. Wis nawi mulane hukum sekali-kali ngono kok tak latih sampean, nak hukum munajat mbek Pengeran. Diskusi mbek Pengeran kok kula. Kula ngangger tahajud istighfar tak kadar, sing kula pikir hukum. Karena kula diwarisi Pengeran ilmu, jadi saya harus hati-hati menyangkut hukum. Gua bermunajat mesti pikiran sing Gusti, kula kiai, disowani wong ahli. Mungkin tiang ahli blok kula ngrasa ibadah, kula riskan masuk. Disowani wong sugih. Mungkin dia ngrasa ibadah, kula riskan. Disowani wong melarat nggih riskan, kula rawan istighfar. Wong melarat santri sing kere-kere sowan kiai kepen mengabdi. Saking senenge kiai, kiai ini istighfar. Berubah mobil, ngejeti, ngurus anak, anak melayu ning ndi dibedak. Istighfar. Kok pertan. Rawan sedanten kan. Istighfar tenan. Urusan apa wae biasane ra cengeng dadi cengeng. Yang pulang paling wedi, jadi posisi kayak itu paling. Jadi jangan-jangan kita ini mulia rondo-rondo sing sowan iso wae cara Allah luwih wali rondone. Lho tenan ngeri lho. Kono ngrasa ibadah sampe nafsu ya. Langit mbek bumi. Nah, itu mulane terus Imam Ghazali ngarang kitab ulama isu sampai sekarang ngomong ganjen ulama ya rawan sulit potensinya ini. Riskan. Nah, kan apa? Berarti enak jadi kiai cangkemmu, jadi kiai enak ora enak hukum. Tapi ibadah ora enak, iku ora urusan enak ora enak, urusan apa? Hukum. Paham ya? Jadi saat ini sampean terserah nafsiri. Syafaatan hasanatan ambek syafaatan sayiatan terus piye? Apa rondone hukum itu pisan? Memberi andil kiai itu punya biaya. Gak karu-karuan. Nyetrum. Jadi batasan ya Pak sama antar hasanatan bisayatan ora roh. Wong hukum wis ruwet kabeh, itu kok ruwet kabeh. Nah, cara kanca kula nyata. Rondo sowan dia, kiai ini udah sekian dan disiraman rohani, siram temen. Siraman rohani, disiram temen. Lah ya nek bineka ya apa ya untungnya bineka. Wong madzhab apa wae. Nabi dene riskan, kula bolak-balik munajat yo Pengeran. Di maksiat wonten kalih. Kula nu nate mau critane iki maksiatun taridu alika wa maksiatun anta taridu. Biasanya nak sing pertama itu dilindungi Pengeran. Dia ada maksiat yang datang ke kamu. Ini mau kayak jadi kiai ya sampai lah kiai itu tak duduk duha tahajud. Cucu kalau tamu rondo menarik. Itu jadi maksiat yang teko ning kowe. Iku tanggung jawab Pengeran. Nah, kalau rambut jero-jero nafsu, jangan ngene Gusti. Kulo ora tekani teko piyambak. Ya tanggung jawab. Lah sing rawan sesat iku maksiat sing kowe nekani. Karena nekani itu kowe mbok rewangi buat dhuwit bae tuku tiket kowe sing nekani iku rawan lah disepuro. Mergo kita duwe ikhtiar neka. Nah, tapi jenis ditekano Pengeran jadi riskan rewang elek iku. Teko dhewe ya riskan, ditekani Pengeran ya riskan. Wong sesat tenan. Ya mergo wonten cerita Israiliyat kan ngoten. Jadi Pangeran Israiliyat kalau jawab cerita, tapi memang bener. Artinya bener ada sisi bener. Nabi Daud bojone 99. Ana wong bojone wong, nek rondo cek gampang jalan keluare saged dira. Saged dira. Jadi Nabi Daud pas tahajud, tahajud tenang. Nuwangi sesuatu tahajud keren mungkin kiai. Bareng ngono walang emas. Ya Pengeran yo lucu. Ini cerita kitab bukan gawean kula. Walang emas. Liwat ngaji Nabi Daud. Nabi Daud penasaran, ngono walang kok emas. Walangnya miber. Gede Nabi Daud miber. Akhirnya malahnya itu di satu kolam, ini kok mau tahajud. Rodok teles wong wayu rambutnya tuh Nabi Daud waduh. Wong kok ayune ngono. Bojoku wis 99 ora ana sing kok. Parake ilang, wae lagi tujuane wis Nabi Daud. Lha sampeyan delok teng cerita-cerita kitab apa ngono. Ya teng kitab-kitab ahli jurnal lah. Akhirnya malah ngilang. Jadi ini sebagian tafsir sing nafsiri tentang Nabi Dawud sampai Imro'at Uria. Akhirnya Nabi Dawud takok-takok dene raja di pengawal. Sopo bocah iki ada niku? Tidak karo mantu. Sopo? Cawe itu sing bengi dina iki adus ning kono. Dadi dilacak bojone Imro'at Uria, bojone Uria, termasuk pengawal ini. Dia ora iso mungkin Nabi Dawud nak seneng tenan ambek Imro'at Uria. Gak iso dinekang bojone. Wah, rondo cek lumayan ana jalan keluar, perawan cek lumayan ana jalan keluar sini. Ibu bojone wong. Mulane TKW iso dibela mergo bojone wong. Wong Arab itu doyan TKW iso dibela bojone wong. Perawan cek iso dibela. Sak dhuwure marhalaten bojo akate opo, wis pokoke asal dinikah cek mungkin rondo nggih cek. Nek bojone wong agak ada jalan keluar. Akhirnya Nabi Dawud tidak bisa mungkiri menjadi ini Nabi terus konsultasi dia Pangeran. Dia untuk mengekang nafsu ini tak usah penggawe. Terus bojoku sak terus sama ora ono sing rambut. Setengah. No, dari walangi jebule setan. Jadi setan di kepentingan Nabi Daud penasaran bedah diri sampai jejak di kolam renang. Lah, kowe ora usah lawan wis moro rono lah. Jadi kalau setan wong gawe Malah diwalangi ngono lah. Gak butuh setan ya. Awake wis setan. Mulane ono fatwa zaman akhir, wong kaji zaman akhir ada balang jumroh. Kesetawa setan jangan saling lempar. Wah, akhirnya Nabi Dawud munajat ke Pangeran. Ora iso mungkiri seneng cawe itu. Ini kita nyata. Akhirnya niku Pangeran dia drama. Ini ku wonten tiyang tergopoh-gopoh napa وهل أتاك sendiri. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. Jadi Allah Ta'ala di drama ada dua orang yang mlebu Nabi Dawud itu dramatis. Saking dramatisnya sampai ngelangkai pagar. Tergopoh-gopoh terus Jawa. Nabi Dawud kaget. Ini pas munajat mbek Pangeran ngilangi nafsune eling wong blodor adus mau. Terus wong loro takok, "Kenapa kowe kok gopoh-gopoh?" Jare Nabi Dawud takok. "Lha opo kowe rene kok tergopoh-gopoh?" Jadi sitoke, إن هذا أخي له 99. Niki lho kanca kula. Dulur kula kanca kula. Dia wedhus 99. Lho kula duwe sitok lah dadi jaluk. Lah mak إن هذا أخي له 99 نعجة. ولي نعجة واحدة iki فقال أكفلنيها. Iya, dia wedhus 99. Kula duwe sitok tak wis dijak. Cuci jenengan hukumi. Nabi Dawud nabi pede wae. Sesat kowe, wong 99 kok jaluk sing sitok. Nabi Dawud pede, sesat kowe. Wong 99, wong sitok kok jaluk. Jadi dia pede Nabi Dawud. Terus malane وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا. Bareng aku ini, duh iya masalahku. Saya urusan berdua, urusan bil. Jadi kira aku. Nabi Dawud tadi sadar, nah itu peringatan kok lho kira aku. Tapi pas hukumi pede, boleh gitu saya Allah soal orang di situ kok kok. Nabi Dawud sadar. Jadi ini pede pas hukumi ya pede. Mulane ana ayat وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا. Wah, dia langsung jungkel sujud nih Pangeran. Gusti, ini kan masalah saya. Memang saya dieling nang Pangeran ngono ora usah dieling, ora usah nak sampul atau siji. Siji ra kebeneran, wolu ra kebeneran, wah anggere wae wong seneng iki semua ora ana hukume. Ora buta malang wis kecoba. Jadi mulai riyen masalah-masalah terus masalah موافقة syar'i saat ini dirubah paradigma sama cara berpikir. Jadi berpikir fikih itu min jihad ya. Jadi jika Anda menghukumi wong soleh itu fasik mergo kancanan wong fasik, mestinya sama juga berusaha di keseimbangan. Jadi hukumi wong fasik itu piye? Paham ya? Dan ini dua balik. إن الله كان على كل شيء حسيبا محاسبا tegese wong sing iso. فيجازي mongko males sapa Allah Ta'ala عليه ing atase man. ومنه lan iku setengah saking dijajak salam di balik salam. Nah, cara di sarang wae ومنه jenis rujuk candal. Jadi marjeknya ada, tapi nak mafhum songko سياق الكلام wonten. ومنه lan setengah saking ijazah رد السلام di balik. وخصت lan nate sapa السنة hadis الكافر wong kafir والمبتدع wong sing bid'ah والفاسق lan sing fasik والمسلم والمسلم lan wong sing alih salam على قاضي الحاجات. Salam sing ra wajib dibales misale kau wong kafir, bid'ah, wong fasik, utawa wong sing lagi qadha hajat. ومن lan wong في الحمام kang ing dalem adus. Maksud salam wajib bales kowe pas wajib sampenan mbek nyanyi ya assalamualaikum. Kok jeding rasa bales. ومن في الحمام. والآكل lan sing mangan. Pepe salam wajib pas kowe ngulu sego mosok salam. Wong sing ora فلا يجب الرد عليه. بل يكره balik. Mongko ora wajib الرد bales عليه ing atase wong akeh. بل يكره في غير الله. ويقال للكافر وعليك. Masing salam wong kafir mbok jawab عليك. الله لا إله إلا الله ta'ala لا إله ora ana pengeran kang mesti disembah iku mujud إلا kecuali Allah. ليجمعنكم. Ini bakal ngumpulno sapa wa ta'ala كم ing sira kabeh إلى يوم القيامة maring dina kiamat. لا ريب فيه ora ana kemamang mujud ing dalem kiamat. ومن أصدق من الله قيلا. ومن أصدق من الله حديثا. ومن te sapa iku أصدق wis bener من الله tinimbang Allah apane حديثا apane hadis apane ngendikan. Jadi orang harus luwih bener tinimbang Allah. فما لكم في المنافقين فئتين. فما mongko te apa iku لكم kedue sira kabeh في المنافقين ing dalem nanggapi wong munafik. لكم rujuk ing sahabat. فئتين hale dadi kelompok loro utawa فما لكم في المنافقين فئتين. Tegese dadi kelompok loro, dadi badal. فئتين bisa dadi kelompok loro. Jadi orang muslim jambak ngadepi tiyang munafik ya wonten rong kelompok. والله أركسهم بما. والله te Allah bolak-balik kula matur, ngadepi wong fasik utawa problem dosa, mulai riyen mesti dadi فئتين. Nggih, dadi لكم rujuke teng sahabat. Tak warai cara ijtihad. Tapi sampean tanggung jawab dhewe lho, munajat mbek pangeran tak dulu, mboten tanggung jawab kula. Iku sampean ngukumi kados kula ora mesti bener cara pangeran, kadang berarti kan gak kembar. Nan dari Imam Ghazali ada masalah yang sama tapi dilakukan orang yang berbeda jadi beda. Ya beda, misalnya kan ngeten. Mustafa itu tegangan rendah, kancanan rondo iso wae rondone itu tidak benar. Tapi soal wali ada di kancane rumah malah sesat. Jebule Pak Yai ya belum jawab. Padahal mau masalah sama rondo kultus sing kiai, gara-gara rumah berubah. Saka kultus sing kiai roh Mustafa malah mantep. Tenan macam roh aku merem. Lah iya sahabat ngadepi wong munafik ngoten iki. Ana sahabat sing ekstrem, wong munafik ku bunuh, gak usah kancani mergo wong fasik. Sebagian enggak, itu saudara kita harus kita selamatkan. Itu biasa. Paham Ruhin? Masalah yang wedok yang kula bolak-balik. Perempuan tuh ya pada level netral. Kula bolak-balik masuk. Perempuan pada level netral itu pokoknya kepengen duwe bojo sing sayang. Dirabi kernet yo gelem, dirabi supir yo gelem, dirabi wong fasik yo gelem, asal sayang. Paham? Dirabi wong ra salat yo gelem, asal sayang. Netral. Dirabi santri yo gelem asal sayang, dirabi kiai yo gelem asal sayang. Ini memang repot. Sekali dirabi wong ra salat keturunane ra salat, sekali dirabi kiai anaknya langsung gus. Proses yang kayak ini terus sampean repot nanggapi. Kulo niku jajah wau Said Muhammad tak dongakno. Said Muhammad itu termasuk ulama besar yang punya keberanian rabi wong biasa. Ya, termasuk sing rabi jarang. Karena memang SD itu ngono bener Said Muhammad. Wong wedok sing netral iki kan iku mau orang wedok sing netral mboten gadah pacar ya ora fanatik seneng si A si B nganti si netral. Pokoke standare di bojo sing sayang kan mantu. Dirabi ora salat ya gelem, dirabi santri ya. Sampean gara-gara rutin sok suci mau rabi mergo saiki misale ora santri. Kemungkinannya kan hanya dua itu, nak dirabi wong ora salat ya anak turune gigi ora salat. Dirabi santri ya belum salat wong netral. Lah kita kadang-kadang sok suci itu antipati tenang, rabi wong itu antipati. Mergo ngrasa kesucian kita terancam nak rabi ini. Akhirnya ketika fakta ini dirabi wong ora salat, kadang kita nyesal. Wong kok gelem dirabi wong ora salat. Kadang dia ora gelem rabi, lho masalah. Dan ini dalam masalah-masalah yang begini itu repot. Itu tidak hanya menyangkut rabi karo masalah kancaran ngoten. Banyak pemuda yang pada posisi netral. Ini sing cek golek karakter, golek bentuk diri, golek jadi dikancani kiai yo gelem, dikancani santri yo gelem, dikancani geng-geng macan tamil yo gelem, wong netral. Dia ini butuh iku gak ning omah diamui wong tuane. Karena santri semuanya nganggap mereka fasik gak gelem kancanan. Ya mereka sing gelem kancani kan padha geng ya kan. Jadi masalah-masalah ini mulai ya. Saya itu gak pati cocok karo mantu Gus-gus Jawa Timur, tapi dari segi ini kok ora cocok ya. Gus-gus Jawa Timur ngegang yang doho, ngegang yang malam. Kadang nanti pikir ada sisi positif. Kemungkinan cah nakal yang loro tok. Nak ana kiai ngalahi utawa Gus ngalahi ya berproses menuju hidayah. Nak ana sing ngalahi ya tetep ning lingkaran setan. Tetapi sekali ngancani hukumnya kemungkinan ya loro itu. Kowe ngukumi Gus kancanan fasik dadi Gus fasik. Apa wong fasik belum kancanan Gus rodok rapati fasik. Jadi masalah syafaatan ini umum di urusan Gus, di urusan cewek, di urusan duit, di urusan dunia. Mulane saiki masalah haji iki ngoten. Pira-pira gelem kaji, fase-fase lah ora gelem kaji. Apa mbok walik? Kabeh sang suci ini, aku bintang plus sing blodor, blodor ora ilang sakral. Wong haji kan akeh sing kecewa. Buar karo artis-artis wayu-wayu blodor-blodor, bar umrah tetep blok. Wah, haji aswad saiki payah. Wong blodor hajar apa sing payah, dia kecewa. Iku hajar aswad kok di kula ada kanca santri-santri sing khusuk-khusuk nak takok kula. Piye Gus, cara jenengan artis-artis tetep buka aurat kok haji, cara jenengan piye? Kowe ora hukum cara Allah ya iya. Ya cara Allah tak hukumi bener apa jalan apa apa. Sing kuwi salah cara Allah bener apa apa hukumnya Allah. Iya bener iya. Kali-kali dadi santri sing kesatria, ngono iku hukumnya Allah. ثم إلى الله مرجعكم فينبئكم soalnya kabeh itu urusane Allah nek. Lha ora tuh masalah blodor kok ngambung hajar aswad. Cek ngambung hajar aswad cek ora blodor sarang ora ono kaitane ngambung hajar aswad. Pas blodor pas ora ngambung tetep haram ora ono orang. Pas ngambung hajar aswad ya haram. Blodor itu hukum haram. Ora ono kaitane dengan ngambung hajar aswad. Ya ora ono kaitane. Hukum blodor itu haram, ora ono orang, ora ono kaitane hajar aswad, ora hajar aswad ora ono kaitane. Sing mesti bener ngambung hajar aswad nak niati ibadah ibadah. Lho nggih, sampeyan ngeten misale. Wong cah wedok gak nutupi aurat utawa maling, jelas maling. Terus ngambung hajar aswad niat ibadah. Ya hukum fikih tetep baku. Dari segi pakaian gak islami, karuan juga. Jelas. Tapi dari segi ngambung hajar aswad, islami niat ibadah. Menurut saya misalnya katakan kita soal Romanto, sowan kiai islami, kiai. Belum ada haram ora nutupi aurat. Lah terus hukumnya piye? Ora ono hukumnya, hukumnya cita-cita iku. Bang, jadi hukum kaya wong mangan. Wong mangan butuh ngombe apa ora? Jawab sederhana. Wae mangan ya mangan, kok wae ngombe ya ngombe. Gak iso campur aduk. Tapi mangan gak ono ngombe ora iso. Jadi sapa mangan bareng ngombe ora iso padha wae. Hukum itu kayak itu. Jadi boten saged dicampur-campur boten saged. Mulai kok cerita Nabi Isa tadi kan tidak adil. Ketika orang fasik berdoa, اللهم اجعلني منهم, ya Allah, kula kepengen kaya wong soleh-soleh. Sementara kita nutup rahmat Allah Ta'ala, نعوذ بالله منهم. نعوذ بالله من itu enggak adil. Sangat tidak adil. Paham ya? Mulai paling bener masjid Nabi Muhammad ini hebat benar. Nabi orang dolim, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Itu kaum saya, ya Allah, beri hidayah. Kamu soleh pas-pasan, نعوذ بالله. Ujub, ora mari-mari. Tak soleh-soleh sampai soleh Nabi. Nabi ora sesat. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Sampeyan soleh pas-pasan. Tobat. الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فئتين ini dadi rong kelompok. Wawa jawa ngene iku فئتين ini wonten sing kelompok anti total, wonten sing kelompok mentolerir. Riyen sahabat itu menyikapi orang munafik itu ada kelompok yang ekstrim, nyuruh bunuh, nyuruh usir, wonten sahabat sing toleran. Iku piye wae muslim. Jadi ora usah bunuh, ora usah diusir. Padha nganti sakniki wong munafik kan gampangane nanti saya tiyang fasik. Ya padha sama nak wong muslim fasik utawa wong wedok fasik, kemungkinannya kita alih. Wong mukmin ya mesti pisah rong kelompok. Ono sing darani iku fasik ora usah kancani. Ono sing iya itu dia mukmin, kudu dadi. Ora sampean nilai sing iki. Salah bisa mengerti Allah. Kula ora melok-melok iki urusane hukum mbek Pangeran, ora urusan mbek kula. والله الله أركسهم بما كسبوا. والله الله أركسهم iku nolak sapa wa ta'ala ing munafik. بما كسبوا sebab oleh nglakoni sapa munafik. Lah nek sikape Allah Ta'ala jelas, karo munafik gak seneng. Ya padha sikap Allah Ta'ala ning fasik jelas, asal masih dalam kefasikan Allah gak seneng. Ya tapi itu misalnya fasik niku wis sisine kathah. Jadi Allah bolak-balik matur. Ana wong wedok ora nutupi aurat, ana wong sugih cek doyan riba. Nggih, ana wong melarat cek tombok togel. Dari siji wong melarat tombok togel fasik. Wong wedok gak nutupi aurat fasik. Wong sugih doyan korupsi, doyan togel macam-macam fasik. Tapi Allah Ta'ala selalu ngekei kesempatan orang mendapat hidayah. Ini wow, misalnya wong gak tombok togel ae, rasa dosa tuan kiai. Ana cah wedok ora tau nutupi aurat tapi sadar. Jebule kancanan kiai luwih enak timbang kancanan wong fasik. Kalau ini nak kancanan fasik itu di dolanan kancanan kiai atau digawe dolanan. Tapi terus tidak adil, kiai ini menghukumi itu fasik. Dia tidak mau. Dimulai ini zaman Nabi Nabi dia coba ini gimana? Nanti ketika Nabi nggarwa Maria Al-Qibtiyah, seorang Mesir, itu sahabat lah melahirkan polemik. Bahkan nanti saya ini jadi misteri hukum itu termasuk nikah apa amat. Tapi Nabi komitmen yang Maria malah duit turunan ke Maria. Tapi itu baru kayak Maria malah Mesir jadi Islam. Nanti saya ini Mesir jadi negara Islam baru kayak Maria Al-Qibtiyah, Al-Qibtiyah Egypt. Tenang kalau mantu. Andai kan ada keberanian santri kan ya. Mereka ya bolak-balik bener secara jam muniro, ngilangi BTS bukan. Sekali buat rapi langsung jenenge gak zina. Jadi masalah itu sederhana. Bodoh, jam-jam blogger ning dalan. Kali buat rapi jilbabnya jilbaban. Jalan keluar itu gampang. Nah, tak kok apa gelem ambek cah lunak-lunak wong kono gaul. Masalah salah sampean ora ngono ora usah. Tapi yang jelas potensi netral ini loh sing kemungkinan ditarik ilah hadza wa ilah hadza. Aturi dunantono ngarepno sira kabeh antas yen to ngekeki hidayah sira man ing wong. Adallah wa kang nyesatno sapa Allah wa taala. Apa kamu hendak memberi hidayat wong sing disesatno Allah taala? Wa may yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Wa man disawan wong yudlil nyesatno sapa Allah falan tajida dalam Quran nemu sira mari masalah. Waktu padha arep-arep sapa munafik lan tak kuruna apa wong akeh. Paling aman tuh berjamaah wong akeh. Wong akeh saged munafik, saged kafir. Lau tak kurun lamun dadi kafir sira kabeh kama kafir. Kaya oleh kafir sapa akeh. Tak kurun lamun kono sira kabeh iku sawaan iku. Perasaane wong munafik ya sampean kepengin dadi munafik. Perasaane wong kafir ya seneng nek sampean dadi wong kafir. Ya padha perasaane wong nakal ngoten. Misale teng desa ono BTS. Perasaane BTS aku ning kene dikucilno. Muga wong do koyo aku kafir ya enak kembarane ya. Akeh mulai riyen ngoten. Perasaane wong kafir ngoten. Muhammad bedane sing kafir bareng-bareng rame-rame ra enak. Togel ki ngoten. Ning desa ana togel wong 5. Nombok togel aku tok 5 dikucilno. Wih terus do wong kiai lah do togel ra enak rame-rame to. Terus jenenge waktu lo tak turunan kama kafaru patah turunan apa? Sawaan. Jadi kecenderungan orang itu sama. Ingin komunitas atau aktivitas yang sedang mereka lakukan diikuti orang lain. Jadi perasaan wong tombok tegel, aku dikunci loh mergo tombok tegel. Mergo liyane do tombok ra enak rame ra. Perasaan wong sarkem ki ngoten. Wong siji dikunci lho. Tapi wong gelem enak terus barang gak ono kucil-kucilan kan wong gelem kabeh. Wong kafir ki ngoten. Ketika Nabi punya komunitas muslim perasaannya waktu lo tak kuruna kama kafaru patah kuruna napa? Jadi mulai riyen saling tarik menarik, kabeh kepengin dadi komunitas dadi kelompok. Mulane sing hati-hati. Nah padha ketika kiai kancanan wong dolim kepengine kiai iku ben dolim iku kaya kiai, nak niate apik. Lah kan adil karo mantu ketika wong dolim sowan kiai kepengin merubah soleh, kita ngukumi dolim kancanan aku ben aku dadi dolim. Tapi nak padha lanang iku ora riskan dolim. Sing sitok wedok lho mari rawat. Sedurunge dia wis dolim. Iku paling masalah iku masalah tenan. Iku langsung dadi kiai paling abot iku ora adil. Makane kula protes mbek pengiran. Tenan masalah niku kula nyimpen protes mbek pengiran Gusti, kan ra adil. Mriku delok kula ibadah, kula delok dosa. Ora adil. Jadi kula tunjuk perlindungan tenan. Nah, perlindungan tepat Pak Said Muhammad. Waktu untuk wae cuma yo ngambil tepat. Akhirnya perlindungan yo kepengin dineka. Yo hak. Ya nyaman lah, sempurna kan. Urusannya ora. Misalnya Romanto lawan itu ora gelem, Romanto lagi ngiling, ora moro. Dineka ora kena ora gelem. Ngilangi lali gak iso eling terus. Mulane Allah Ta'ala nyindir alim wa annakum satadkurunahunna walakin la tu'iduna sirran illa an taqulu qawlan ma'ruf. Wong Arab nak wis rondo teles, iku wis ora iso gak nafsu. Mulane sampai zaman iddah wis dilah. Saking wong Arab ku tegangan tinggi. Lalu wala junaha alaikum fima aradtum bi min khitbati nisa aw atnantum fi anfusikum. Wis itu wis ra sabar. Wah, ngono kuwi wis rebutan wong. Terus Allah Ta'ala gawe rusak hukum asal gak sorry khitbah oleh. Khitbah kudu nganggo kinah. Tapi wong jenenge kadung seneng, Allah sing ngilangi. Wong niat khidbah cek kinayah cek ora kan wis kadung seneng. Mulane Allah Ta'ala ngendikan alimallahu annakum satadzkurunahunna. Kowe mulai lah eling terus wis kadung. Mulai di dalam Jawa kita sami. Wis kadung eling, dinikah gak kena praloro sampe. Kadung disowani rondo mbok nikah ra gelem, kowe kadung eling terus. Ambek bojo wis kadung rapati seneng, ora koyo iku, wis repot. Kok Nabi Daud mau, aku duwe 99 ora ono sing koyo. Lah nek 99 ora ono sing koyo iku, mesti duwe sitok mesti ora koyo. Mau digoleki 99. Paham ya? Jadi Pangeran itu seni, jadi gawe coba seni. Yang jadi kiai wis nyorok. Fatakununa mongko ana sira kabeh sawaan padha, fala tattakhidzu mongko sing ngalap sira kabeh minhum saking kufar utawa sing munafik auliya ing pira kekasih. Hatta yuhajiru fi sabilillah. Nah, ini orang-orang munafik itu nggak boleh dijak kancanan sehingga nunjukno iktikad hatta yuhajiru fi sabilillah. Sehingga belum hijrah fi sabilillah. Jadi cara saniki wong fasik ora nek dikancani, tapi kalau sudah menunjukkan etika meninggalkan fasik, misalnya gelem sowan kiai, gelem takok-takok agama, berarti sudah mau ngakui kita. Kayak ini tiang kafir oleh dikancani, tiang munafik oleh dikancani hatta yuhajiru fi sabilillah, tetap batas akhir wonten. Jadi orang fasik gak oleh dikancani, tapi ketika dia wis sowan kiai, berarti sudah pada batas dia belum setengah so. Mana terserah sampean, kiai kancanan wong PD, apa mbok walik wong PD saiki wis gelem kancanan? Ya, terserah sampean. Atau sama ngukumi ra nuruti nafsu, ra nuruti gething. Fa in tawallau mongko lamun mengo sapa wong akeh faqulu. Mongko ngalap sira kabeh hum ing wong akeh iso munafik iso kafir. Waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Ing diwae metu sira kabeh ing munafik. Wala tattakhidhu. Aja ngalap sira kabeh misal munafik waliyan ing kekasih wala nasira. Illal ladzina kecuali wong akeh yasiluna kang padha njaluk iltija yaljiuna manane njaluk perlindungan sapa akeh ila qaumin maring kaum. Cara saniki suaka politik. Jadi orang kafir nggih minta perlindungan satu negara yang negara itu punya perjanjian damai dengan jenengan. Misalnya ngeten nggih. Kula niki nggih, Nabi Muhammad itu kan komunitas negara Islam, komunitas komunitas muslim. Dua musuh wong kafir. Ya boleh, musuh wong kafir ini. Kafir ini sebetulnya harbi. Tapi ketika mau diperangi Nabi, dia minta suaka politik negara sing dua perjanjian damai mbek Nabi, jenenge napa? Illal ladzina yasiluna ila qaumin sing bainakum wa bainahum mitsaq. Orang-orang kafir itu di mana saja kamu perangi, waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Kecuali ketika kamu mau merangi, mereka yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Jadi pas satu mbok perangi minta perlindungan negara, sing negara ini dengan negara Islam di perjanjian damai. Nah, paham ya? Jadi kurang lebih diperangi. Terus ini suaka politik. Ila modern nggih pun wonten iki suaka-suaka politik ngoten niku. Jadi Nabi gething tiyang. Ngoten niku supaya supaya gak dibunuh sahabat teng kelompok sing di perjanjian aman kalian Nabi. Paham? Nah, tiang ini pun memang mangkal nolak tiangnya, tapi itu tadi dia iltija ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Ila qaumin maring kaum bainakum iku untuk antara nira kabeh bainahum mitsaqun te perjanjian. Ahdun tegese perjanjian sing aman lan aman lahum maring wong akeh. Waliman wasala ilaihim. Lan maring wong wasala kang tumeka sapa man ilaihim maring ikilah kaum. Nah, mulai riyin nggih wonten ahdun bil aman, cara saniki suaka politik. Jadi wonten perjanjian suaka politik. Au ja'ukum ta teka sapa kaum ing sira kabeh hasirat hale beku apa sudur beku dokot. Manane beku niku sudah tidak punya niat perang sama sekali. Hasirat sudur. Wis beku apa sudur atine wong akeh ayu qatilu ento mateni sapa merangi sapa akeh ing sira kabeh. Atau satu komunitas kaum sing dengan kamu Muhammad itu lagi niat perang blas. Au yuqatilu ta merangi sapa kaum qaumahum ing kaume kaum. Mereka gak pengen merangi kowe, ya ora kepengen merangi kaume dhewe. Dari cara sakniki kaya wong kafir pasif. Kaya zaman Londo lho, Mas. Ana wong Londo, ya ora setuju Belanda jajah Indonesia, tapi ya ora ikhlas misalnya wong Londo digoroki wong Jawa. Jawa mulai dhisik wonten wong kafir sing tipikal. Ya ora ikhlas wong kafire merangi Nabi Muhammad, ya ora ikhlas nek Nabi merangi wong kafir. Wae ora ikhlas kabeh dene. Nek ana pembunuhan ora mulai riyen nggih wonten komunitas. Berarti cek sae. Dia tidak mau merangi Nabi, ayu qatilukum hasirat sudurum ayu qatilukum au yuqatilu kaum. Jadi cara dia kok Belanda, LSM LSM Belanda kan ngoten, dia ora setuju Belanda nyerang Indonesia. Tapi dia ora tega nek ana wong Londo di sebelah wong Indonesia. Jadi ya netral. Kados saniki lah, kados kiai soleh kan ngoten. Kiai yo lucu. Dia ini gede wong fasik, tapi misalnya krungu fasik dibacoki kena air bisa asik. Bisa asik. Jadi kepinginnya yo ya aman-aman ae. Intine wong intine kepingin aman-aman ae. Walau sa'a mau melamun ngersakno sapa Allah Ta'ala la sallat. Yektine bakal nguasano sapa Allah Ta'ala hum ing wong akeh alaikum ngalan ing atas sira kabeh. Falako talu mongko iso merangi sapa wong akeh kum sira kabeh. Iso wae Allah Ta'ala ngekeki kemenangan mereka, kowe kalah. Fa ini tadalukum mongko lamun mecat. Maknane i'tizal, maknane mecat itu tidak ada, tidak mengganggu sama sekali. Maksudnya i'tizal memiliki kalau mereka tidak mengganggu kamu sama sekali. Mulane terusannya atas falam yuqatilukum. Jadi i'tizal mereka artinya apa? Falam yuqatilu mongko ora merangi sapa ngakeh kuwi sira kabeh. Wa alqau lan padha numibakna sapa ngakeh ilaikum maring sira kabeh asalama ing perdamaian. Mereka ora merangi kowe, bahkan ngajak damai. Fama ja'alallahu mongko ora gawe sapa wa lakum maring sira kabeh alaihim ngatasi kufar sabilan ing dalan. Etori kondisi dalan bil akhdi lan ngalap al qatlian mate. Jadi angger wong kafir kok mun boten merangi jenengan, bahkan mereka ngajak damai, wa alqau ilaikumus salam. Iku Allah gak ngekei mandat teng sampeyan merangi. Kalau Cina, Cina haram kok perangi. Pokoknya satu komunitas kufar sing ora merangi sampeyan, bahkan ngajak damai, wa alqau ilaikumus salam. Iku ora oleh mbok perangi. Fama ja'alallahu lakum alaihim sabila tariqon bil akhdi wal qatl. Iku terang salah. Nah, ngajak damai ya macam-macam. Kalau antar negara ya bentuknya formal, tanda tangan. Kalau kultural ya misalnya Cina itu dagangan mbek sampean ya gendeng. Mana ibu pacar ya gendeng. Mbok beda ya gendeng. Berarti ngajak ada damai. Ya ngajak damai macam-macam. Kowe sing tersesat apa kono dadi Islam. Eh, pacarane mahasiswa tepat-tepatan. Dakwah. Mungkin ini sangka kafir nak noe Islam. Tapi yo iso wae kowe sangka Islam dadi kafir. Pokoke wis ngono-ngono iku riskane min jihatain. Jadi hukum kudu min jihatain. Paham ya? Tapi yang jelas kalau orang kafir itu i'tizal, falam yuqatilukum wa alqa ilaikum salam, fama ja'ala lakum alaihim sabila. Satajiduna ini terus nang masalah ini sak teman, malah besok diwaca rupa. Satajiduna bakal metuhi sira kabeh akhirina ing kelompok sing liya. Yuriduna ingkang ngarepno sapa akhirin ayak manukum yen to ngakati aman sapa akhirin teng sira kabeh. Iku bi hari iman ing Ana kelompok liya sing aneh. Ning ngarepku yo ketok iman. Wa ya'manu qaumahum lan yo ngarepno sapa wong akeh yen to aman qaumahum ing kaume wong akeh. Itu ada satu komunitas, satu kelompok sing mereka ingin ora perang ambek kowe Muhammad. Tapi ora kepengin perang ambek kaume. Pokoke pengen aman kabeh, ambek Muhammad yo aman, ambek kaume yo aman. Tapi ketara asline kullama ruddu ila fitnati urkisu fiha. Kullama ruddu nalikane den balekno sapa ngake ila fitnati maring fitnah. Ketika mereka ditawari maring fitnah, ai du'u ila syirki diajak syirik urkisu fiha. Mongko terjebak atau jatuh sapa ngake fiha ing dalam fitnah. Ketarane ketika dijak fitnah, cek sirik, cek maksiat, itu ketara asline terus langsung bergegas. Urkisu fiha maknane waqa'u asyadda wuqu'in, tumiba kelawan sak jero-jerone tumiba. Nah, ini ini cerita tentang fakta sosial. Kulo termasuk ayat ini ayat sosial. Tapi kalau ngeten nggih, cerita sing zaman akhir paling kroso teng partai. Tapi ora usah nyontohno partai lah. Misalnya komunitas. Makanya bahasa saya tadi netral, komunitas. Entah itu negara, entah itu partai, entah itu santri, entah itu pusat. Kadang kan wonten nggih komunitas yang nakalan. Kancanan kiai yo gelem, kancanan fasik yo gelem. Ketarane nek diuji fitnah. Saiki ono acara nyabu gratis. Ono tontonan dangdut gratis. Ketara asli nek oleh ra seneng kiai. Iku dianggap problem ngalangi acara musuh. Jadi wonten nggih maksiat itu wonten kali. Ono maksiat aktif. Pancen jan dadi germo. Germane sarkem. Pancen jan dadi bandar togel. Ini maksiat aktif. Dia tidak sekedar maksiat, menciptakan maksiat. Wong bandar mencipta, dia memang pemilik ini klub, pencipta. Ono maksiat pasif. Dan maksiat pasif ini yang saya katakan tadi, mungkin karena tidak tahu. Jika Nabi ngendikan Allah masih kau fa'innahu, nah, mungkin faktornya tidak tahu atau lahir dari komunitas yang kayak itu. Mulai cilik roy dekne urip ya ora salat, mulai cilik roy dekne urip ning komunitas ora salat. Kelompok ini itu netral. Tapi nanti diuji sampai Pangeran kullama ruddu ilal fitnah. Ketika diuji fitnah melok endi? Iku mau. Barang ngono ono tontonan dangdut gratis, ono togel gratis, ono pesta sabu-sabu gratis. Ini ketara asline. Nanti kemana? Bandelnya dia kemana? Ini jadi kullama ruddu ilal fitnah urkisu. Iya, ketara. Lah, santri ki ngoten. Santri tasawuf, di tasawuf gelem. Mergo pancen ora ono dhuwit ning ngarepe. Engko ketara ono bandule buat ning dhuwit pilkada. Ketara pokoknya diuji ulama rujuk ilal fitnah. Jadi sapa Romanto khusyuk? Jadi sapa Mustafa merem ora wedok, urusane urung diuji. Mulane Nabi nguji wong wedok, nguji wong lanang saleh iku tembunge Nabi sab'atun yuzilluhum wa yauma la dzilla illa dzilluh, tembunge Nabi kan wa rajulun da'athu imra'atun dzatu hai'atin wa jamalin faqala inni akhafu, ukurannya kan diuji kan. Wong sing termasuk diuji Allah ning orang-orang mahsyar, wong sing dijak wong wedok ayu, da'athu imra'atun dzatu jamal, ya, tapi tetap muni faqala inni aku bukan rong teruji atau dijak atau ora urusane memang sekarang enggak zina, sekarang enggak kegoda, urusannya orang diuji da'athu. Dijak kantor urusane lha dijak tetep muni apa wae wis. Lah, itu berarti urus diurutu ilal fitnah. Dan misalnya saya kalau wedok ora pati sholat, ora pati santri, gua ayu menarik, kok bintang India, kenawani rutin, lo siap jinan nikah, milih santri, milih itu. Hafidah penceng, abe itu orang hafidah ya anak asap menarik. Ukurannya ya itu badure suci, jadi da'athu imra'atu dzatu mansibin wa jamalin. Ukurannya ya urusannya da'athu. Waduh, kira seneng duit, zaman mondok dia ini melarat, akhirnya didik sufi kona, mungkin ini melarat, santri ini melarat, cocok, melarat, teng melarat, bakatannya kona, ah, urung teruji ulama rujuk ilal fitnah. Karena orang sugih tidak ada, pantas kiai sugih, dan bukan dunia tiang fase. Nah, jenengan sakit sugih bela niku, ruwe iki, nek diuji ngene iki, rujuk ilal fitnah urkikum ora urut. Padha Mas Pur gak istiqbal, urung diuji. Rasane sugih, ana cah melok, piring pecah nyentak ta ora. Istiqbal diuji ya udah no. Biasanya anak dijak dhewe tiba harus kita tabok. Bareng dia pembantu dari santri, kan kuwasa lah. Ono sing tak amuk tak dibantu. Ini jadi istiqbal. Jadi apa sampean soleh ora istiqbal? Ora rasane ya. Mustafa ora rasane di santri di candal, ora rasane diuji nanti. Anak sampean tiba tiba dhewe kan gak ada bangun. Piring pecah kok pecah dhewe kan. Jadi sapa wong Arab otoriter perkara nyetrika pembantu mecahno piring. Jajal wong Jawa ora rasane di pembantu. Romanto pengen tak sapa zaman Arab pemain pecahno dhewe. Anak ditibakno. Saiki tinibakno pembantu urusannya. Ya. Ketara kan Fir'aun umat kan. Itu sini urus tadi tadi urus itu ora ur. Ben pecah. Oh gitu ya. Ada gaya ini dosa suci, tahu di rujuk ilal fitnah. Pangeran ora bodoh, gawe ukuran langsung ulama urdu, ukurane ulama urdu niku. Fa lam ya'tazilkum lamun ora mecat apa wong akeh kum sira kabeh. Wa yulqu lan ora nibakno wong akeh ilaikum assalam alam yulqu. Asaf nih. Assalam ing perdamaian walam yakuffu lan ora nyegah semua akeh iki. Fakhudzuhum mongko ngalap sira kabeh wong akeh waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum. Lan merangi sira kabeh wong akeh tsaqiftumuhum. Sakirane metuki sira kabeh ing wong akeh. Wong akeh wau sesuai konteks iso kafir, iso munafik, iso macam-macam. Kulo ngaji paling baik sinten ing jalan sesuk. Kulo menawi Selasa sonten wangsul. Makanya kemungkinan kulo ngantos Rebo. Tapi sesuk bisa ketemu iki. Fakhudzuhum waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum wa ulaikum te mungkono-mungkono wong akeh sing marai fitnah iki. Iku jalan gawe sapa ingsun lakum maring sira kabeh alih ngatas wong akeh. Itu orang-orang yang ternyata setelah diuji fitnah jatuh sultanan ing kekuasaan mubinan kang jelas. Artinya kekuasaan iki burhanan bayinan zahiran ala qatlihi. Kalau mereka benar-benar lebih cenderung ke fitnah, berarti oleh mbok perangi. Ya sesuai levelnya tadi. Misalnya orang munafik, setelah diuji lebih simpati sama orang kafir, ternyata bila kafir berarti munafik ini jelas hukumnya kafir. Masalah maksiat gini ngoten. Sawangane seneng kiai, seneng fasik. Ketika diuji kecoba kok luwih milih fasik ya ketara, oh, berarti orang melok kelompok kiai, kelompok fasik. Kan ketara to karo mantu. Sakwise netral, mbek kiai gelem pacaran fasik kelang. Tapi ketika diuji fitnah, bajune ketara. Memihai. Paham? Malam. Asline. Nah.